Madangi jero pasarean angenani watana remu kalingan ngangrangan sang Dyahayu manahan kong sumunggam kuleng sang kakung rerepo beraten sungkaweng tias beraten sungkaweng tias ulon tada runtik titis saes padha nitis nutul wetis Denayu Ndarawara Sembadra katuran kasugengan ramuipun wonten ing Karang Kadempel ngriki Denayu. Iya Kakang. Amit saka berkah lan pangestune Kakang Semar Badranaya widodo liring Sambikala praptaku Kakang. Astutiku bektiku tampanono Kakang. Nggih. Kula tampi dawuh sami-sami. Ndara Abimanyu wilujeng Gus. Iya Kaki. Awit saka berkah pangestuning Kaki Semar widodone ring Sambikala. Sungkem kula mugi konjuk Denayu. Sungkem kula konjuk Denayu. Sungkem kula konjuk Ndara. Petruk Gareng lan Bagong tak tampa. Kembang-kembang waspamu rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki. Enten wigati napa Denayu? Aduh Kakang. Negara Ngamarta tintrim amit pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus. Ilang saka madyaning gedhong pusaka Kakang. Wusana ingkang kadak wandhasta pustaka Kalimasada ya anakku. Siyangka Wijaya Abimanyu. Petruk dawuh Pak. Ndaramu kebyukan wanget. Didakwa. Didakwa dusta Kalimasada. Kira-kira kepiye? Wah. Wong Ndara Abimanyu niku
esuk awan bengi niku ora tau jengkar saka Tanjung Anom kok ndusta niku pripun? Dereng suwe kula wangsul saking Tanjung Anom, kula dhewe nekseni nek Ndara Abimanyu niku mboten tumindak sing ngoten niku. Ah iya karo meneh kok sing ngarani kuwi sapa ngono lho, Truk. Ah iya. Mula saka kuwi Kakang. Awit saka gempung penggalihe Pangeran Arjuna bakal tega mentala jempalani paring pidana kelawan Abimanyu. Kepara pinulasara kabela dening Yayi para Sri Kandi. Yayi Sri Kandi den tamani jemparing dening Pangeran Arjuna. Ilang musna tanpa lari, tambuh-tambuh tumibane kaki. Nggih pun Gus. Ndara Abimanyu apa kaki? Wong kleru niku ora mesti luput temenanan, bisa kesonjombaya utawa kedakwa kebyukan wanget bebasane. Pramila sak menika Den, nggih ngupadi srana sing utama. Dasare dewa ajeng nurunke kanugrahan sing winastan wahyu katentreman sejati. Rekalenggahan mangke tak kanthi tindakmu menyang pertapan Widara Payung. Ting mriko ana Brahmana anyar katon, muga-muga bisa akarya sarana tumurun ing kanugrahan wahyu Den ayu. Semareka den prayitna semurire semurire kopale
nalika panjer esuk sumilak wadana kengis ing
Astunama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Yayi Begawan Widoro Yaksa. Uladala. Wonten paring dawuh Kakang Widoro Dewa. Kalenggahan iki wis pinesti kinudrat. Aku lawan kowe kudu ngadani tapa 7 prakara ana madyaning pertapan Widoro Payung kene. Liripun kados pundi? Ingkang sepisan tapa jasad ya kuwi laku salira. Bisawa angresiki ati sing larsaka rasa serai drengki rila saka nasibe bisa nindakake sartane gawe kabecikan marang sapa wae ya kuwi ingkang sinebut angandaleni nepsu aluamah. Inggih Kakang. Ing kaping pindho tapa budi ya kuwi laku batin. Lelandhesan ati kang jujur ngedohake panggawe Allah lila legawa berbudi bawa leksana ya kuwi kang sinebut ngendhaleni nepsu amarah. Yayi kasinggihan Kakang Penemban. Ingkang angka 3 winastan tapa hawa ya kuwi nindakake sabar lan narima gampang aweh pangapura marang sapa wae lan bisa amomot kamot nglakoni kelawan pacoban apa wae kang ya iku kang sinebut ngendhaleni nepsu sipiah. Ing kaping 4 tapa brata. Nah, angendhaleni Mahasing asamun samadhi maladi hening ing cipta angrumangsani dosa keluputane dhewe. Dene tumeka tataran iki nepsu aluamah amarah supiah wis bisa den kendhaleni. Ing kaping 5 tapa sukma bisa nindakake budi dharma lila ikhlas ndermakake apa deduwekane marang sapa wae ingkang banget mbutuhake kasinggihan. Dene tumeka tataran iki mono wis bisa hamupuk kelawan nepsu mutmainah. Mekaten Kakang Penemban. Ingkang angka 6 tapa cahya ya kuwi nglakoni awas lan tiping panggraita ngerti lair lan batin weruh kang agal ingkang lembut lan ingkang ala lan becik bisa gawe ayem ayom tiasing sasama ingkang pungkasan winastan tapa gesang ya kuwi tansah kebak ing kawaspadan kanthi rasa kang percaya lan teguh ing budi datan darbe rasa ingkang kuwatir angadepi kelawan kang bakal dumadi. Dene cara lan lakune tansah eling marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Makaten inggih Kakang. Menawi mekaten kula tansah andhederek kalian dawuh-dawuhipun Kakang Begawan Widoro Dewa. Ya. Kalenggan iki bakal ana dhayoh ana tamu madyaning pertapan Widoro Payung. Suminggau ana ing sakpungkuripun Kakang ngesoaken dawuh Kakang Penemban. Oh
setunggaling wanodya ingkang kula mboten badhe silih ing paningal menika garwa Madukara kusumaning ayu Dewi Wara Sembadra. Sugeng rawuhipun Den Ayu. Inggih sang penemban. Bekti kula katur inggih dawah sami-sami. Raden Angka Wijaya kaluhuran rawuhipun. Nuwun inggih sang penemban pangestunipun widodo. Sungkem kula kunjuk nggih kula tampi dawah sami-sami. Kyai sugeng rawuh inggih sang penemban. Kula manggih basuki. Sungkem kula inggih kula tampi dawah sami-sami. Nun mangkih pemanggih. Rawuh ndika wonten ing pertampan Widara Payung mriki. Kagungan sedya mewah kersa kados pundi Gusti Ayu? Aduh sang penemban. Bebasan nedengipun katrajang ing wewelak sarta pacobaning Bathara Penemban. Anak kula pun Nabi manyu kadak Wandasta pustaka Kalimasada. Wusana badhe dipun patrapi pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Pangeran Arjuna emutha-mutha badhe paring pidana kaliyan anak kula Panangga Wijaya pramila sang penemban. Keparang rikalenggahan menika kula nyuwun senjata pitulung. Kula nyuwun pengayoman penemban. Monggo dipun leresaken tumindak sasaripun bapakipun Abimanyu ingkang dakwa kaliyan yoga piyambak bapam. Anggenipun ical Kalimasada sang penemban. Nggih. Sang penemban, kula nyuwun tulung diayomi ndara kula Wara Sembadra kalih ndara kula Abimanyu. Nek ora sampeyan sing paring pengayoman, njur sinten sang penemban? Inggih. Nanging sang Dewi, kula tuwin adi kula pun inggih. Widara Yaksa menika nedhengipun nglampahi jejibahan tapa sapta perkawis. Ing samangke kula sampun ndungkap jugar rampung gentur anggen kula nglampahi tapa pitung prakara wau. Kula udaneni menawa dados pamundhut panjenengan. Nanging kula ugi gadah panyuwun menapa sang penemban sauger panjenengan saged angluwari sipating wanodya ingkang tinarka tumindak sisip wusana kinunjara wonten ing Kahyangan Suralaya. Ing mangke nulya kaboyong wonten ing pertampan Widara Payung mriki badhe kula ayomi, badhe kula udaneni menawi dados pamundhut panjenengan Sang Dewi Wara Sembadra. Wanodya utama ngambar ing kusuma wadana namang sasi gembrang-gembrang yen ngandika lajeng sinten wanita kasebat peparapipun tuwin sesilihipun sang penemban datan wonten sanes ing nedheng kinunjara wonten ing Kahyangan. Nun inggih rayi panjenengan piyambak sami-sami garwa Madukara marujeng ngandika kusumaning ayu Dewi Wara Srikandhi jelek dadi cipating reksasa Sang Dewi Wara Sembadra. Aduh Yai. Ora dalah dewa wani ngunjara Wara Srikandhi. Aja sambat kaniaya. Wektu dina iki ora ngulungke Wara Srikandhi tak obrak-abrik kayanganing dewa. Wah.
suksma sinuksma winayaya asepi dia perkara apa lah kok jebul angel nek dipeloke barang Yamadipati Malya Slendra Tya Yamadipati wong nek ora dijiat kok ora balik-balik Kakang Kaneka putra kadosa pundi Kakang kalenggahan menika wonten wujuding pamestri ingkang jawah wonten kayanganing para Jawata Para Sri Kandi mriki Kakang. Kula nggih kula apa kulon mboten mangertos sangkan paran. Kenging jemparingipun Pangeran Arjuna kula jawah wonten ing kayangan Suralaya mpu kulon. Pejah kula aturaken paduka apa kulon katimbang kula. Ngamula dening sipating kakung. Ngamula dening sipating kakung. Ing sampun tilar ing kautaman mboten saged kinarya saka guruning kulawarga miwah tuntunaning para garwa sarta putra ing Madukara pukulon jagat Girinata runti ing prawiraning kang duka yayasinipi muga bangler koncem Antolo Lho dia nah iki jenengane kedu tenane kedu Kakang Kaneka lho dia wonten dawuh sisip sembire bakali kesonjombaya panjenengan ulun leripun menika wonten bertek-bertek saking katebian yaksa ingkang ngamuk kepunggung ngrisak wewangunaning Suralaya Kang. Kaki guru ora ngulungake Sri Kandi obrak-abrik kayangan. Gora rupa risedeng Narendra yaksa kang malwalengkan asrama sidam skaring bawana langgeng Kakang lho nalya punapi di guru menika wonten yaksa sak gunung anakan puniki sinten ulun ugi dereng tepang yaksa menika yaksa saking pundi ulun ugi dereng tepang kita iku sapa ladalah aku Ditya Badra yaksa munggah kayangan kanthi badan wadak arep njaluk wanita sing ana ing mburimu aja tok piloro aja tok cecenggring ana kayangan kene ulun boya matrapi pidana kelawan Wara Sri Kandi wah ora ngandel babar pisan ora ngandel kang kepiye yen to kowe ora ngulungake Wara Sri Kandi marang aku
kelakon tak gawe sungsang bawono balik kayangan Suralaya. Lho ladalah. Kita manah bakal wani marang Jawata. Bakal ulun tamani guntur geni kelakon sirna dening ulun. Ora apa-apa kok tamani guntur geni, guntur angin tanpa nono. Ulun kewirangan Kakang. Lho tolo tiya endi? Endi? Lah, Sri? Sri? Sri Kandi, kula wonten dawuh Bu kulon. Kalau iki butane kok goleki kowe, goleki kita ki sajake kita tepung kelawan buta iki. Aduh Kakang Mbok, kula aturi ngracut duka apa duka Kakang Mbok. Kula aturi ngracut kamurkan panjenengan Kakang Mbok. Aduh Yayi Woro Sri Kandi. Wah. Pinesti lamun ta Wara Sembadra ing bisa mboyong Wara Sri Kandi saka ing kayangan Suralaya. Sejatine ulun namakake guntur geni, guntur maruta. Kelawan jeneng kita mungkin ari anodi kelawan laku kita anggone bakal anjadang amapak nugrahaning Hyang kang winastan wahyu katentreman. Ulun pasrah wahyu katentreman kelawan jeneng kita maragake samengko rehne ingkang bisa amundi pustaka Kalimasada ora ana jaba amung Brahmana ing Widara Payung Begawan Widara Dewa sartane Brahmana Yaksa Widara Yaksa arane. Ulun titip kelawan jeneng kita Wara Sembadra aturna wahyu katentreman samengko marang Brahmana Widara Payung sang penemban Widara Dewa ngestuaken dawuh pukulun. Pramesti mboya tedhak wonten ing Mercapada priyangga? Mboten Kakang. Cekap kanthi lalabetanipun Wara Sembadra tinedahaken dening Kakang Semar Badranaya. Wahyu katentreman sampun tumedhak wonten ing Mercapada. Mugi akarya tata titi tentrem kawontenaning Praja Ngamarta, Dwarawati, kasatriyan Madukara Jodipati lan sak kiwa tengenipun lumeber dusun Gedhawung setunggal menapa dene kalih.
Sembadra sampun nganti kusumaning ayu Dewi Wara Sri Kandi. Kasinggihan sang penemban. Mila gandeng kula sampun kalampah. Saged amboyong Yayi Wara Sri Kandi kalenggahan menika. Kula aturaken sak wetahipun Yayi Wara Sri Kandi. Kejawi saking menika kula ugi pinasrahan wahyu katentreman jati dening Pukulun Bathara Guru mugi saged kajiwa kasalira ngarsa paduka sang adi penemban Widara Dewa ingkang sampun amundi pustaka Kalimasada samak mustaka Jamus Inggih Sang Dewi nedha nerima awit saking sih peparingipun Hyang Bathara Guru kalenggahan menika menawi mekaten Sang Dewi kula sumadya ngayomi panjenengan ngantos dumugi pecating sukma kula bela dalah lha kok dadi wong kleru dibuloi wong salah dibelani karepe kepiye Arjuna sing ora nrimakake dadi Wara Sri Kandi Wara Sembadra tekan pertapan Widara Payung kene ayo sang penemban anak bojoku bakal takjak bali menyang Madukara waduh sampun kados mekaten Raden kersanipun mapan wonten ing pertapan Widara Payung mriki langur rumiyin supados lerem jenjem penggalihipun wong Liandrayan melu-melu kelakon legandang aja takon dosa Lopo iki wah Sembadra Sri Kandi Abimanyu wah poni dine nang kene pecah dasmu wah jemparing dening Sang Arjuna Begawan Widara Dewa Babarnata Ndarawati Prabu Bathara Kresna
Mulat morore Sang Arjuna asmana kang kamanusan menika kok Prabu Bathara Kresna wah bungkek adikku iya Yayi pun kakang ingkang Mindhawarni sipating Brahmana iki mau pendhita botane niki mau kula wah lah kok padha cumondhok papan kene mangerti ya lho ingkang mundi pustaka Kalimasada kuwi pun kakang lho pun kakang ingkang gayuh wahyu katentreman tenane iya wahyu katentreman cara ngendi lha sak karep-karepku to lho Kalimasada tak pundi pun kakang aduh yen to mekaten kula lepat ndakwa kalian Abimanyu mangerti lamun to sejatine ingkang Mindhawarna kaya pun kakang kuwi paman Pendhita Durna wah ora ngandel galo sawangen anakmu nglarak sapa kae iki dadi bareng arep Paman Durna. Iya, Wa. Jebul sing Mindhawarna kaya Wa Kresna kuwi Mbah Durna iki. Wih, takonono apa bener Durna Babang? Ada ya mereka utara. Ada sing gedhe pangapuramu. Napa aku bingung? Aku didhawuhi karo anak Prabu Duryudana supaya gawe ringkihe Pandhawa ngudi wahyu katentreman. Aduh Paman Durna. Wahyu katentreman sampun kajiwa dening kula. Ing samangke badhe kula pasrahaken marang Yayi Puntadewa supados negari Ngamarta Ndawarawati saindenging tanah Jawi linangkung ing gedhawung sak kukubanipun tansah manggih tata titi tentrem Paman Durna timbang ing samangke akarya muringipun Yayi Setyaki mongko niki pun sawetawis enjang aja nganti kok ana Durna digebuki secaki. Panjenengan kula atur kondrado kula wangsul teng negari Ngastina, Nger. Oh, Prabu yen ngaten kula ingkang lepat. Iya, Yai. Mulane sesuk meneh sing ati-ati si Adi kuwi belahaning Wisnu kudune ngerti kelawan pun kakang lekase kepiye si Adi kudu tanggap ing sasmita ngestaken dawuh pundhinen Kalimasada boyongan Kundura negara Ngamarta bebarengan kawan garwamu Yayi Srikandi Yayi Sembadra lan anakmu Angka Wijaya aduh ibune kula pun kakang ingkang luput Bimanyu bapakmu sing kleru sing gedhe pangapuramu ya nggih
Bratasena gumulung mangamuk punggung ngrembak padya tigang ewu. Wah, tak jaluk wahyu katentreman. Wah, jenengan mripatmu. Ojo ngucap prasane wahyu katentreman. Wah, ladalah. Kelakon krasa tanganku dulang tunggak. Gareng Petruk lan Bagong paripurna carita tumruning wahyu katentreman sejati. Nggih, Pak. Sesuk meneh nek nggawa sinden aja kokean. Ndak mumet le andum wektu. Nggih, Pak. Enjing tak mbethuk kalih mawon. Loro-loro kepiye? Bagong, wonten dawuh, Pak. Lehmu ngendang nek galong ki aja disuwuk sampak ya, Le. Mboten napa-napa nek cara karya mandiri niku. Mandiri cengelmu nganti kaya koperasi. Lengganan sajake ra. Wis ora. Aku sengit tak nganggur muni kemrungsung ngene. Ora ana kesempatan untuk anu ta, Truk. Apa? Anu melu nimbrong-nimbrong kuwi lho aku. Wah iya, ora apa-apa. Saiki kowe iki piyek-piyekno ki dalang ngono. Dalang ki yo bewoke dicukur, brengose dicukur men ora ketok tuwa. Kuwi tak sawang-sawang saka kadohan iki kaya Pak Surya Paloh he. Mosok, Truk? Iya. Nek mayang iki ya ajar nembang barang, ora mung jantur terus. Kadang janturan Adam Hawa nge. Iya. Sok meneh ya nggawa yoga tenan. Aja nggawa yoga sak-sake. Dadi bisa nutup kekurangane ngarep ngono lho. Oke, Truk. Iya. Gamelan barang ya anu nganggo gamelan sing tengan njikuk ngomah. Oh iya, wis tenang wae pokoke. Isih natah, Gong. Isih apa? Kumajaya. Oh. Kayak natah Kumajaya. Heeh. Aning bokonge ilang e, Truk. Kang apa? Kirikku ki rantene pedhot. Ah kok malah Kumajaya kok pangan kirik. Ora. Wis ora sak. Aja kesuwen mengko ndak dikira gara-gara kek yaene.
Nyuwun nuwun tresih pangaksama konjuk ngersaning warga agung ing Gedawung. Lani wonten sisip tuwin lepat anggen kula murwa carita. Mugi-mugi yang Kiai Karang Nyai Karang, yang Kiai Blungkah Nyai Blungkah, sumarambah yang usup sartanipun para punden Kiai Danyang Ami Danyang. Ingin bukaya sembung senggani ngrenggani bumi Gedawung sakiwa tengenipun. Lestantun anggenipun ngayomi putra wayah buyut canggah. Sak tedhak turunipun ing Gedawung mriki. Hayu rahayu tansah sembodo Kang Sinedya. Basuki ingkang kaesti tuwuh Kang Ginayuh. Nggih, Pak. Kula kepareng mungkasi karya tutup lawang Brajanala kanthi ambeber bedhaya srimpi ketang amung sak gebyaring ratit tule. Nggih, Pak. Sesanti slamet kang nanggap, slamet sing ditanggap, slamet ing padha mresani tanggapan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.